hadir HL Musik juga bersama Asta Pro Audio, ada Mbak Desti, monggo Mas. saben ku nyawang fotoku sama tangan Dewa Musik gerakan warga Banjarnegara. biar tahu aku Tresno bebarengan ning Mojorjo. Saiki ada papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantuanku muga liya dina bisa pancene kudu tak adoni yen to Tresno ora kudu duweni nanging abot jroning ati tapi iki kudu tak lakoni. Masuk Jan istimewa lek HL iki bengi iki. Sik, njaluk sawer kene karo bos Telkom rene sik. Bosku sing nglambi kan lho. Njaluk sangu sik. Sing klambi ndi? Sing nglambi kotak-kotak. Sing Lah wi sing duwe Jakarta wi. Lah gone nyelempet ngono. Lah nyelempet diparani goyang ning kono ya kenek. Bengi iki tak dial koe. Wah, busuk. Mainkan wel. Nah, sangoni bos. Aku nek nyangoni gak dasi ki sana aku ki. Wong blater wis boros. Nggih, bakenipun saged damel story. Ayo digoyang nang kono wel. Digoyang ning kono, ngalesek ro. Iya ampun. Pakai menusak. Alah. Panyuwun Weh, wah. mring sliramu Asoy. romakna kati sing ati iki Allah yo. lewat angin Sawer terus. aku titip sangang kangen jroning ati. Terima kasih bos. Rasa mahal bisa meresap ya. Sorry bendo, bulu di video syuting. Saben ku nyawang fotoku rasa tresno paraning sliramu biyen tau adung tresno bebarengan ning kedung amba sikat yo. Kudu tak adoni yen to Tresno ora kudu duweni. Pancen abot jroning ati nanging aku ra kudu duweni. Karo aku. Iki lagu kok jeru kayak sumur to, Mas. Enak, iki apa nang ning jero 4x4 ini masuk ya. Ya ampun. Lowo ireng
Masukane. Kowe iki disawer kira karo bose iki ya. Iki ping Bose. siji loro telu Lah. papat lima enam pitu wolu songo 10. Engko rekening, wong gedhe iki maine rekening ora ngono kuwi. Enek nyenine barang ini Lah lho. ya cash gak duwe. Bose cash gak duwe. Makasih ya bos. Bosnya Jakarta kuwi. Ya. Ya ampun. Wis sing tenang. Lah, kuwi dites kok. Iza. Goyang sik sak seran sik, engko tak dikeki neh. Wis tak golekne pangan iki. Aku kok mbok karyake. Lah tak diol goyang. Aku jujur karo. Engko disawer neh kene. Goyangmu kaya apa ya? Jarene engko kon rono neh kok yo. Iya iya tak goyang sik kaya apa. Sajake kamu merindukan goyang. Ya, lho. Asoy. Kowe no kresekan bos Lah aku. iya. Padane ora didit ya. Lah iya. Ayo. Heeh, saiki. Saiki. Jangoke. Panyuwun. Weh, ha, he. Asoy. Asoy. Aku titip salam kangen jroning Kurang apa aku iki dadi wong priya. ganti ora ganti Aku ora apa aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu larane ati. Ati tatu ora iso ditambani. Weh, Basa teko, tarene. Wis milio dadi duweku apa kowe. Wis milio dadi bojoku apa kendhaane. Abola bali mong gawe gelane rasa. Rasa tresno sliramu ra iso jaga. Wis milio dadi pacarmu apa pacare. Wis milio dadi kendhaanku apa kendhaane. Bola bali mong gawe gelane rasa. Rasa tresno sliramu ra iso gawa. Ojo nglarani ati. Sabar. Aku ra nopo, aku ingin dadi wong priya. Ora apa, aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu nglarane ati. Ati tatu ora iso ditambani.
kendakane bola-bali bola-bali sliramu mung gawe lara rasa tresno sliramu ra iso jaga tak sesungguhnya paring ono parang keluar kotak senyane ayam tentrem pangajapku rino wengi bola bali kok ojo nglarani ati sing tenang apa lagune jak wis genti kancane sik kok genti manut aku mulih nggawa duit ya wis to manut kowe mangkat jejeg mulai doyong Matur sembah nuwun Mas Tiago. Nggih, kurma tumpiring menika saking sesetaken kurma tumpiring punika para tamu. Menika paracanipun diri katur mekaten. Nggih. Saking rombongan kiring mbok bilih sak kadang rencang. Mas Julu pun mundur to, Mas. Pun kondur, waduh, nggih. Rombongan kiring mriki sinten, Mas? Mas Agus. Oh nggih, monggo nuwun sewu. Nyanyi dangdut ganti dia yo. Nggih, monggo. Bas Sugeng lho nyanyi. Bagus. Nggih, nuwun sewu. Mangke kersane dipun gaengaken mungkin mekaten Mas. Nggih, matur sembah. Monggo dipun aturaken tembang menapa? Bukan ku tangisi perpisahan ini walau menyakitkan hati sama Mas Agus matur telur. Mungkin lebih baik aku buta selamanya daripada nanti kedua mataku melihat dirimu bersanding bersama pria yang lain. Tak sanggup, ku tak sanggup menyaksikan air matamu menetes di pipimu. Lebih baik aku buta selamanya. Otulur bersama kembali dan AL Music yang Osnopro Audio Overthinking Time Betul.
selamanya daripada nanti kedua mataku melihat dirimu bersanding bersama pria yang baik. Tak sanggup, ku tak sanggup menyaksikan air matamu menetes di pipimu. Lebih baik aku buta selamanya. Orsontolor Music Berbaita Solo berkomon dari rekan Astapro Audio Cai betul Lalu Bintang. Cincin di jari manismu sebagai tanda ikatan ayah serta bundamu yang memilih dia penggantiku. Jabatlah tanganku ini sebelum kita berpisah. Biarlah aku bawa sisa cinta bersama lukaku. Gagal harapanku untuk memiliki dirimu yang selalu ku impikan. Mungkin lebih baik aku buta